perwakilan dari Kru Jayeng. Silahkan monggo merapat. Jawab Bualas. Kelingan meneh sesembe terus kelingan ramah kemuyune kasih sayange biyen aku tansah dadi jodone wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati biyen aku tansah melu duweni Walas sekulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut manis rasane senajan pilas tak enteni rondone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngasih senajan aku katon melu duweni monggo rencang-rencang jabualah sekulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut jambu alas dek manis rasane najan pilas tak enteni rondone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati aku katon melu duweni
Setunggal maling ya Pak. Kula nyuwun ra iso dadi siji nggih Pak.